Jane iku gending dik kapan lek kowe jembotokno ae. Mbah. Aku wis ngene iku paling gak suka karo tukang syuting. Lah perkara gak suka bab perkara apa? Wong loro do kurang ajar kabeh. Lah kok iso iki lho? Ana wong tuwa ning ngisor do petakilan munggah kursi ning dhuwur. Mulane aku nek duwe anak wedok dikawin tukang syuting aku gak Aja gelem. Ora entuk aku lah. Apa meneh nek raine modele ngono-ngono iki. Aja gelem. Mas, Ora. tukang syuting iki barane akeh lho, Pak. Ning aku nek duwe anak wedok dikawin tukang syuting gak entuk le. Aja entuk. Lah ngapa? Alah wong ora sopan blas. Maratuane adus e diinceng kok. Andiani kok. Ora sam. Sik ah. Yo nginceng kok ndekne kok bojomu ndak ana sing gelem nginceng lho, Pak. Paling sing doyan bojomu iku paling sing wong mendem tek niku. Lah, nek ora ngono karo tukang syuting. Piye? Tak sarano. Sarana piye? Aluk karo tukang kendang. Lho, lah nek iso. Lho, bayarane akeh. Apane keploro ra iso. iso? Benjut kabeh ki lek ora jenenge ai. Maune langsing dikawap-laki terus yang bededek saiki lho wong. Aja nek kok bojone. Apa? Pakane nganti aboh kabeh. Iya. Ning seneng aku Seneng apa? dagelan metu jak ngusungi kursi kok. Kowe iku aja ngono. Lah iki wis ditumpuki iki. Tumpuk ya apane guna seragam kabeh ngene. Oh, kamangka. Piye? Sore mau Bapak panitia wis atur pangandikan. Piye? Kursi kuwi sing dienggo lungguh. Kuwi bokonge. Wis umum. Dak iya. Wis umum. Umum ora. Goblok kowe iki ancane ya umum ah bokongan. Lho wong kene beda kok. Lah kok beda? Sing lungguh sak sikile maju kabeh. Ndi? Dono jajal. Kae. Ancen Loro, telu, papat. Iku ora kok sikile dilungguhno. Aku lah yo, Ancen aku lah yo kesel. dae tak amati ket mang. Lah ngopo? Wong wedok megel ngene rae lho. Iya. Sing delok iki masih bek tekan masjid ngono. Wih, Megel lah bareng dagelan metu. Iya. Karek mok wong loro tok lho. karek wong loro tok pe. Iki mbok kelompokno wong 50 ya enek ya, Lho Pak. kena karek mok wong loro ngene kok 50. Kowe kira ta ora wis nonton iki sakake lho, Den. Loro. Nek iso loro iki lho. Lanang karo wedok. Ora nrimo loro. Lah piye? Telu. Lah kok iso? Mang ono sing banjir ning mburi. Sing mbok demeni mang. Omonganmu kok ya. Sing nonton iki akeh. Ana sing apa ngrungokke karo turu ora sithik lho. Kok iso? Iku nek kidul do turu ndelok kabeh. Ape melu sisan kowe? Wis gak tak ikhlasno, Blo. Aku ora kesusu kok, Den. Ora apa-apa, Pak. Lho kok iso ora apa-apa iki lho. Jasar jam kena tak cairno. Cangkem Nabrakno truk. seneng nek pandang mati apa piye? Wong anak kurang ajar. Wong Pak kon tabrak truk iki ora Wong iki ya aja ngono. Nah.
bah akeh penontonnya bah sithik iki disyukuri. Syukuri alhamdulillah isek ditunggoni Lah. para sepuh bini sepuh Kakung Supawana Putri. sing lagi sunat ya isek nunggoni ning kene. Ono kok. Lagi karongan. Rumah sambu sarongan lagi sunat ngono. Kowe ora percaya? Ora. Tilik ono nek kira percaya. Lah aku gampang genah tilik ibu kak. Ora ngono. Sudi apa tilik ono anu kuwi. Kok iso? Nggonku dhewe ora tak tiliki kok iso omonganmu. Iki ngene, Piye? ya awake dhewe wong telu iki. Sik Mas. Apa? Awak dhewe ndase melu sapa? Yo, Pak. Kok iso karo ndas? Lah yo awak dhewe kok ndase melok sapa? Berarti awak dhewe sandase iki ngaturke gunging panuwun. Lah tangane melu sapa? Nganggo tangan bareng. Yo nganggo tangan mosok kok ndas tok tengal-tengil ngene. Di awak dhewe sandase sak tangane iki kudu ngaturke matur nuwun. Kurang, Bos. Kok iso kurang? Apa le? Tak giyecek dhewe lho kowe malah. Apa? Barang sing ra genah ape mbok cangking. Loh, sira genah apa to? Lah ngene iki. Pikiranmu ki Victor, pikiran kotor. Lah kok iso? Ngikir pasamu apa? Apa iki? Sikil. Sikil. Wah, kowe iki padahal acarane hall. Makam Mbah Dampit ambek Mbah Raga Kusuma nggih Bu nggih. Heeh. Dikoli. Dikoli. Dihibur. So, Pak, aku sebagai anak yang berbakti. Le. Kowe Heeh. semono uga. Apik kok kali. Ora trimo tak holi. Bapak no. Tak treki. Iya. Anjar rumah Iku jenenge sampean. kalau brondol apa piye kok iso? Sing penting nek anak berbakti. Anak berarti ki kepengin ndongakno Pak Amdang Bongko iki. kok ora ngono. Lah pendang wis gagian mbok kali ngono kok iso. Mumpung Bu mbok mijen nom le Pak Am kon mati ra apa-apa. Aki ape nyelingi mbok dhewe. Bar nek 300 kok ya. Oke awake dhewe gunging panuwun. Mugia sak sampunipun rampungipun dugekake ketoprak agung budaya. Dagelan iki wong telu, rezekine tambah kathah. Amin ya rabbal alamin. Barokah panjang umur sok tahun ngarep ya nekakno agung budaya neh. Dagelane kuwe karo aku. Lah aku ora tunggale apa piye Den? Alhare wis 7 dina nilai kowe iki. Neh tutuk aku. Aja ngono, Mas. Taun ngarepe pake ya panggah ditimbali. Lho ditimbali sapa? Sing gawe urip. Oh, matur. Seneng nek aku kon mati mbok piye? Apik iki. Rumah saya. Apik nuwun sewu niki anak kurang ajar ya. Pakane kendang bongko terus iki. Ora kurang ajare ngono, Mas. Piye? Milike apa? Tambak 2 hektar iki ditumpung loro ya luwung lho iku. Masuk. Lah ada ngono, ah. Ancen ame ngenteni warisane apa piye? Ora warisan piye? Lah wong ke Bank Mekar ya enek, BRI ya enek. Iki ngene. Piye? Sak lagu kok ditutuke guyonan. Nah, kanggo nyelingi Ya. wong iki mang ya ana pamundutan Saking Bapak Pur, Bos Triplek saking tambah agung. Ah. Mugi-mugi tambah agung rezekine. ngene Barokah. tambah bojone. Tambah bojone omong Masih kepengin lho asline. gamblay. Panjenengan wonten Kamelia. Kamelia maksud. Ya, diaturi. Menika pamundutan matur sembahun iki mangka wis dipancuri 50.000. Lah ya wis iki tak nganu. Ora ono imbo ya. Nah, MC ini cek aja. Tak MC ini ya. Elek-elek ya Las Vegas ya. MC antrek iki MC apa wong kemu lah. MC sore gede lho, Bos. Wah, gede kok. Lah iku sing dungono ya piye? Ha, Nek ora iso piye? MC ku aja sing MC sini-sini. Iki lho, Iso to, Pak? paham. Lho ngene iki dhewe MC kondang ora reti kowe ya. Paham lho MC kematian ditimbali wong brah. Rumah sam ora bedino. Ayo. Pak Modin kok ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan selamat berbahaya. Lagi padone ya luput. Lapo? Sampean niku kok iso Bahaya nabrak rayem iku. Iku lho. MC kudu sing genah. Iso tenang. MC kudu ramah karo penonton sing ning kene iki. Nggih Pak nggih. MC pembicaraan kudu enak. Dadine Murah senyum harus bisa membawa satu nuansa yang terbaik. dadi banyak senyum. Minggir aja ganggu. Tak dono carane wong MC. Hadirin yang berbahagia. Yang mana di kesempatan malam hari ini satu kesempatan yang harus kita berikan untuk Anda.
yang mana juga lagunya terus kita bingkiskan untuk Anda. Iku ora wong MC Medan. pancen edan iku Lho, jenenge. ramah lho. Ramah ya ramah. Angger sak kecap kok guyu iki lho. Guyune iku sithik ae. Sithik wae kok ya. Iki mau kakean Kakean guyu ku lem MC sing duwono ora katuk piye. Sithik ae. Sithik. Hadirin yang berbahagia, yang mana di kesempatan malam hari ini kita harus bingkiskan yang terbaik. Untuk yang berikut permintaan ada satu lagu Kamelia yang harus kita berikan untuk Anda. Lah kok salah nih? Kok ngemso bengi. Wong taksih lagi. Wong iki awake dhewe iku bareng-bareng. Wis ora barbar subuh. Lah iya, tenang ae. Barbar subuh. Ayo, sing penting awake dhewe iso menghibur karo masyarakat desa. Mbak Romo kene apa sing disuwun diparingi wong karek iki pesta desa, pesta adat, pesta rakyat. Jenenge njaluk iki wong sing apik, wong iki kowe ditanggap, mangan, diwene ngombe. Sing delok ning kene ya kompak. Ah iya. Ibu-ibu ya ngumpul, bapak-bapak ya ngumpul. Heeh. Wih, enak men Den. Cek mic ya. Wih. Enak men Apa neh? ngerokok ora kayak kancane. Rokok karek saler tak tawa-tawakno nggo udut dhewe penak ora. Ana carane no Mas. Ben iso ae digentenan carane piye karo kancane rukun. Ketok-ketok. Mbok ketok-ketok apa iso diudut? Penting dak gentenan ah. Kowe ya njaluk. Njaluk. Kowe ya pengen. Pengen karo wong kancane. rokok karek saler. Lah iya. Kecek adu-adu kok nggodho marang rene ora gawakno rokok belas. Ngono ra Lho ya ora apa-apa jenenge kerukunan piye carane iso ngatur. Ngene Piye? kowe nek kepengin Ya. wong iki kowe ana aku ya ana mandal Ya. tetep ana Ono gombro. gombro. Rokok siji piye carane supaya iso didum rata? Carane? Aku duwe cara. Gentenan ditikeki tandha. Tandane piye? Engko anggere ana swara ting. Nah, iku gentenan. Gentenan. Dadi rata. Ini Bos. Rokok saler ning iso ndadekke Dan kerukunan. kerukunan. Hari kuwe nek ana gombloh kudu ana mondol karo Deni. Nah, jenenge rukun. Nek ana swara ting iku gentenan. Gentenan. Wih, soger ya. Enak ya wong udut wih. Walau pajar-pajar Udut. ati sing ngene udut Dasar sukun. udut ora tuku. Segere ra. Gentenan. Iya ana ting iki mango. Kowe wong komproh. Jenenge rokok Sukun. Susu pengen ngajak rukun. rukun. Iku Mulane komproh. gentenan. Wong langus dora mbak buak. Lah nek carane buak. Ayo apa? Ayo. Ora iso. Lah Oh, iya, ora iya. ketok kok. Wis ora iso kowe. Nah, iso ah. Piye? Sebul sih. Piye? Ngono. Asik. Jebule ana ngono. Ana suarane, Bos. Ngetok. Masuk. Enak ya ngetok tegesan wae kok ana suarane nanti. Iku ngemut rokok apa ame nyedot WC iki iku. Cowangkem wis kaya sumur. Oh, areng nyedot kewempet ngono kuwi. Saking enake lho, Pak. Ngerokok cara ngono lho ndang bongkok kowe le. Persis kaya sedot WC di awan mau ya. Luwih enak men ah. Ting. Gentenan. Ora nyetang piye. Lek nyedot iso Sedotane iku lho. Sukun saking enake. Ketoke ngetok kok ya kepenak tak jajal melu jenenge aku. rukun. Iya. Waget aku. Kowe iku nek ngetok hati-hati. Rumah saku ya wis selon kaya kene mau lho. Wong iku nek ngetok pakai perasaan, pakai irama. Nek iso lho. Delok, Nganggo irama. nganggo irama. Aku mau ora nganggo irama Lah, ya le. iya. Tuwek goblok. Dadine nganggo kon dhuwur. Heeh. Iki tegesan apa watu tiba ya? Lah lak kowe leh caramu. Lah iya. Sah teknik kok. Padha-padha karo kancane. Ting. Gentenan. Piye neh? Gentenan. Gentenan. Urung kok wis gentenan. Ora kek kesuwen mendodak jedok kae kok iso. Kowe enake. Suwek. Lah nyebul kok koyo. Ana suarane ning jero guwa. Ting.
ora ndang gas. Kok kaya motor mabur ame meh mabur. Suarane apik. Ana sing rasa dhewe. Iki kok ene jero gua aku kayak musik. Iya wis ora. Enak ting. Aku ra uman iki kula nyerot. Lah Wis nyerot bantere ngono kok. asik kempot. Aku Lah ngeten. Bocah bocah nyerot rokok. Lah iya. Kok nganti ngobos. Nganti kancane ora uman iki. Ngene semelem nyerot nganti Nyerot iya rasake Pak Am. masa ora tunggale piye mikir. Carane ngeten. Enak sebenarnya. Ting. Ngene iku jenenge Kerukunan. Rukun yo rukun aja. Lah kok iso? Kerukunan kok aku urung nganti kok wis tak Lah kok kesuwen kok. Lah ya wong iki ade kerja tim. Lah ya kudu kompak. Wong loro kuwi ana aku ana gomblo. Lah iya. Kompak. Kompak. Dhewe nek ora kompak wis ora tik. Mesti bubrah. ora ape ora rukun iki. Ora kompak ya kaya sing nonton iki ora rukun. Kok iso? Lah iya ana sing ning kono, ana sing ning kono. Ora gelem ora gelem. Nek Lah ya mergo rukun agawe santosa. Rukun agawe. Kompak agawe bubrah. Wong iki nek dikandani sembarang ding ae. Kudu ngono yo mbok walik iki lho. Piye lah blo? Iso ilatkune plorot karepe dhewe Den. Mulakman aja kulino nyolong-nyolong. Aku mang ya wis roh mulaman tak walik ben nyonyor cangkemem ya. Lah ngono ku dayo ngomongno, wong getenan aku durung wis tangting-tangting terus aku kapan. lah kowe ya nyolong ya senengane roe maneh. Niki wonten pamundutan Apa Den? saking dulur lanang Apa? kecik welut. Nah, nggih. Welut iki lho. Lho, saking parang Garuda ado-ado. Iki ya bosku ndangdut padha wae. Diaturi Sing apa duwe Mas? kecik nada tele-tele nyuwun langgaman yen ing tawang ana lintang. Ngono. Ora apa-apa wong nyuwun kudu maringi. Nek iso diparingi. Nek ora iso ya Setelah YouTube. Setelah YouTube. Ayo, Diaturi yen ing tawang anten lintang gitu. Heeh. Dalem-dalem. nggih pun kuwatir. Pun kuwatir. Mengke Kersane badhe nganti jam 3, Mbak. Mboten napa? Bauti nggih, kersane nganti kok nek ndang dibari kok malah jam 2 bar gue, Mas. maneman. Gue lelekan nggih. Yuk diaturi ting-tinganipun Mas. Pamundutan dulur lanang. Yen ing tawang ana lintang. Kalau di langit ada bintang. Kowe kok iso pinter ngertekno. Lho basa Indonesia celawan mula Kowe sing basa Indonesia. Heeh. Kowe hari suwe ning Cina le. Aku kok Cina wis Kowe suwe. kowe ngartekno basa Cina. Iki kan wis ngerti basa Indonesia. Iki genten ngartekno basa Cina. Oke. Lho kowe jare pirang-pirang tahun ning Cina. Ono 100 tahun le. Loh, umur Lah, pira, Pak? Umur pira? 52. Lah sing 48 melu. Nutupno bae. Ono kok nutupno aku. Lah piye? Cahayu aku ngenteni Si cantik aku menunggu. Masuk ah? bahasa Indonesia. Indonesia, Bro. Ayo artekno basa Cina. Haya cipet cipeng simok simu siwe siwe ya. Basa Cina. Iku artine kuwi. Heh? Basa Cina. Kowe dong to. Gak. Ya, ya sing roh Dik. Ya sing mudeng ya dhewe kok. Marang meko hengang koso Dengan awan di langit. Bener ya? masuk Heeh. bahasa Cina. Haya cumek sumi sini cimu sumi ya. Basa Berarti Cina. marang mega ing angkasa iku artine basa Suwek, Cina ki suwi. suwek suwi siek siek. Syah. Ketahui Sing kok. suwek ya apa? Sing mudeng sapa? Ora Cina dek sing Ora ora. roh nek kowe Cina ora tau boleh Wes Cina. agriya ngono. Ya wis saya mudeng yo ndek etak. Suntako mring warta reki Saya tanyakan kabar dirimu. masuk Oke, Bos. bahasa Cina
Haya, silit. Aja ngono, ana kok basa Cina kok silit-silit iku apa lho. Aja ngono kok. Basa Cina kok. Oh, ndik mang bar suwi. Saiki kok ana sil-sil barang iki mang. Lah isane iku kok Cedak sare. Wis ora usah. Ketul wae perasaan wis gak enak. Ora tau basa Cina ya mbok takono kok. Artine malah gilani kok. Mblarak tekan dindi wis. Tekan iki mang. Janji aku eling sumedhot rat sing tias Dimas ingsun prasopo sinaksenan bumi Suara mabak ra gelem becak. Becak nabrak raimu kuwi. Lah kok ngono Suara apik iku ya kudu dadi penyanyi apa piye? Suara apik kok kudu becak. Tekan di jajal lali aku. Mbak Romo. Tangis ing tias ngenteni padang rembulan Paling enak ngenteni iya ta padange rembulan dadi sopan. jas Gorokanku garing kok iso. Tak ngombe sik. Ayo wong nganti guruan mbok bar garing lho. Lah yo yo ra Tamok ora ana panase lho. cul bar bodo nganti saiki yo ora leren wis umbrah. Ini gebar ngethoprak isek nebang tebu. Aja mbok kandak-kandak nopo.
kelintan. Iya nih tahu aku kelintan. Ampun ngantuk lho Mbak Uti. Sampun ngaturaken. Pamudutane saya sitok meneh. Apa? Lumite ngasmo. Nah, dipilih ya, sepisan. langsung Orang sisan ngetang. karo ngenteni Karo ngenteni nek menawa ana tamu kok Lah iya. manuk pating Ayo dibene orang ngentang sepisan. muni cemuwit nek menawa ana tamu karo buka dugel gak apa-apa ya. sak karepmu. Sing penting Kita diaturi. ngasmoro semoga kagem Mbah Uti ingkang Kagem tasih mirsani. Bunda ten mriku. Mugi-mugi mawon Ya. panjang umur. Semoga Mbak Uti derek goyang Mbak. Janji prasetyan ning ati. Adeng tresno mring siramu. Jombo ayu alik dino lan wektu. Ning ati katon ra bisa ilang. Didelok Saya budaya. suwe, saya raga senadyan tansah andada. Aku samar yen sliramu ra kelingan. Ayu tak ati-ati, jo pikir semoyo wae. Abah cingur sen sedalu. Matur aku ora bakal kayu yen wong nyanding siraku. Ayo. Ayo bro. Matur nuwun kagem Mbah Uti sampun dipun paringi nggih Mbah. Nah, mugi-mugi mawon kula dongake panjang umuripun. Amin. Ora ngono kok manuk do pating cemruwit iki ndak ana apa lek. Lah kae ketok ana tamu. Lho. Sopo Mas? Kowe pangling. Nek aku ora bakal pangling. Sopo to yang sangenane pawongane? Iki ngono. Sopo grandong? Grandong omonganmu. Ora ngono. Lah iya. Kowe kok mangling-manglingi wong to di.